ya ampun. Sebuah soalnya binten kan kali panjenengan. Jadi Pak Kuret ketemu Pak Kuret nenek. Terus ini balik neng Yogyakarta. Pentas di Kepatihan Yogyakarta. Saya yang ngalih Pak Kuret lagi. Ini aku harus salaman soalnya ini saya sombong ketemu kapan meneh. Ya Pak Kuret. Ya tetap ketemu. Salaman dulu. Soalnya ini yang dari segala rangkaian tanggal semene-mene. Kali dhewe tanggal kalih iki. Ya ta, Pak. Pokoke dino sasi apik ukure becik mesti meneh. Oh, ngene nggih. Ya iya toh. Pokoke kuncine saged kepanggih malih. Iya pasti. Rombongan sedaya luar biasa panjenengan paling sehat nggih sampeyan. Lalu dilalah nggih sasi suro. Wes rame-ramene nggih to. Sinden-sinden yo panjenengan melek. Jenenge kakak. Bengi melek ora bengi melet. Melek gitu loh. Melek. Nah, jadi ini kan kuwi nggo sangu tirakat. Saka sing tahun wingi iki ana sura iki memulai tahun yang baru muga-muga tirakate awak dhewe sesasi nutung iki marake rezeki lan keselamatan sesuk. Amin Allah. Semanten ugi katur sedaya ingkang makempal. Makempuk. Makempuk. Melempuk. Sampun nerapat wonten Kutu Wetan mriki. Desa Kutu Wetan. Nggih, sampun doyong-doyong. Saged nyaket wonten wayangan dalu menika nggih tirakat melek ngawontenaken mergi desa. Kula dongakaken menika sedaya sing dados pangajeng-ajengipun panjenengan. Pandonganipun. Sing dadi apa sing didongake pas sasi sura iki iso kaleksanan kasembadan. Pangajeng-ajeng lan pandonga. Nggih. Pangajeng-ajeng aja nganti kleru ya. Pangajeng-ajeng. Nggih. Menika sampun Aku melu ya ora apa-apa. pancen logate ya itu. Ya kawane kaya ngono, pokoke ning ngapura nek ana karo-karone. Mlebu sasi Agustus wis dina kaping 3. Muga-muga iso semangat kaya kemerdekaan Republik Indonesia, semangat merdekane terus digawa saben dina. Ora ngelokro. Ora beda karo semangate warga Kutu Wetan. Nggih. Wih, jan semangatnya luar biasa. Sekut gumregut gotong royong. Gotong royong tanjung timbul apa sih? Tanjung timbul. Gotong royong sayup rukun kabeh nganakaken ngawontenaken mergi desa menika. Menika dados semangate wis padha karo arepe kemerdekaan RI kaping 709. 709. Jadi pancen wajibe wong saiki iki ngisi kemerdekaane kanthi sono ya ngene iki manunggaling cipta kerukunan, kompangan, gotong royong. Duweni apa niatan sing baik iki kanggo ngisi kemerdekaane bangsa. Wong-wong saiki beda karo wong biyen iki memerdekakan negara kan saya kan. Abot tapi nek care Bung Karno isih abot awak dhewe nek sampean biyen melawan penjajah luwih gampang iki luwih abot. Mergo genah musuhe kae ngono ya. Iya genah musuhe kae yo diantem barang yo. Yo disuduk barang. Lah nek abote saiki piye? Saiki abote ya dhewe musuhe dhewe ra urung raketok. Kaya to kemalasan delok bendina mung delok TikTok scroll ra ngopo-ngopo. Lah kuwi termasuk musuh awak dhewe. Marake males ra nyambut gawe ngelongkro ra duwe duit ra beyang. Jadi kita lawan kemalasan Mbak Iso ya. Semangat 79. Dilawan kemalasan. Kita lawan narkoba. Dilawan narkoba. Hal-hal sing ora pati penting. Ya nek ketemu warga kanca tetangga, warung srawung kancane, Bu aku arep ning angkringan kuwi ya aja dilarang. Jenenge arep dinggo apa ngerukunake ben srawunge akeh, nek srawunge jembar ya rezekine saya megar. Weh, apik kuwi. Nggih to. Dadi nek ibu-ibu bapake aku tak naruse ning angkringan ya dijamu Ibu. Ya ora apa-apa Pak, sing penting kok jam sakmene mulih ngono. Mulih aja bengi-bengi. Ya apa? Nek esuk. Aduh,
Malah esuk kuwi. Kang Bagong ngaturaken dongeng panuwun ingkang kata sempon nimbali daten kula saking sowan wonten duetan Cetis menika. Nah, duetan bisa anu kecamatan Betis. Nah, Mbak Lurah iki, Mbak Lurah kuwi iki enerjik banget Mbak Lurah. Kemudian itu Mbak Lurah Didik Saksono. Nggih, kakak pitik sok ganteng. Mbak Didik kok ditresnani warga masyarakat. Ya dipun tresnani warga masyarakat. Sejatosipun nek ditresnani iki ketok saka wargane melumpuk kabeh iki kok tresnani Lurah. Genah iki. Ya ning nek dicotak ya wis ana karepmu anake apa karepmu gitu. Tapi nek biasane iki entengan karo wargane ya sentuyung karo wargane. Matur suwun. Menika paring tanglipur menawi wonten pamundutan menapa-napa lan kula juga menyampaikan dari streaming yang melihat dari rumah streaming Mbak Lisa. Kata menika streamingnya dari berbagai channel YouTuber diburitno lah macam-macam. Selamat kumon, selamat melek. Napa bersani ringkit wacucol. Wacucol. Ya, pokoknya menika kangge apa hiburan ya. Dalu-dalu kalih wong kesel wong nyambut gawe sedih kesel karo teturan karo delok wayang penake. Sing ningali teng dalem lewat streaming. Melek iki. Saat apa ini melek. Bisa? Ora komplit yen ora dibange Putu Wetan orang lain ke Pandu. Iki mumpung panggilan jenengan didampingi karo ketua panitia Roko Mas Sugeng Mbah Lurah Putu Wetan karo ketua panitia. Ini serpeke Mataraman tampil ke depan. Ini yuk. Mbah Biji. Monggo-monggo Mbak Lurah Didik Saksono. Masuk ke panitia kalau masuk ke nah yang ini kakak berkesel ini sing menang mepak bun-bunane wong sakutu itu. Kula namung apa lihatnya wonten poster. Rasa ketemu langsung tenan ra prediksiku gagah pidekso bagus tenan. Ora kleru saka prediksine. Ora kleru Mbak Lurah. Boten. Pripun damrane pripun harus Mbak Lurah. Gagah kan iki kula niku kalau cewek seukuran saya kalau Indonesia wis rada dhuwur sih teh. Kalau Mbak Lurah ini kan tingginya lebih tinggi dari saya, berarti itu kan itu gagah. Gagah bagus. Lah wayang lho sinten? Nek cara wayang coba tak kerawang ya. Dok sosono kurang. Boten tapi lembean terus ya. Bolo dewa. Kurang. Apa ya? Katut koco saya mabur. Udah mabur. Enggak bisa. Milano kok Jogja mau dari Jogja kemarin ngisi di Kepatihan Jogja. Tang warung-warung do ngenteni panjenengan. Rumasane wis to, Pak. Do foto kabeh to. Saking yen kapura mriko, lha iya wong sing diteni ket mau ngono. Diijen nggon apa jenenge mobil. Dinaik teh barang karo bocah cilik-cilik ini Mbak, tak kasih teh lah masak karo aku kaya Pak. Ya kau mesakne melasi. Melasi ketok. Saya itu kagum Mbak Lisa. Ketika saya tuh yang dengar sudah lama ketika hasil dia almarhum. Ki saya Iya, apa?
Ada cincin luar biasa milenial tapi cerdas. Itu kalau ternyata betul kecil yang ternyata juga wayu. Sami buatan nek kali yang TV, yang YouTube niku ngandose pripun? Anu sami kok. Oh, ajane sami lagi pancen. Oh, ayo ning asli ya. Dia masuk ya. Lah panjenengan niku mboten nate ningali kula kan ajak dak Pak Duren. Pak Sugeng HP-ne sing karo. Oh, langke HP-ne landep mesti. Oh, HP cross. Bang Lurah, monggo paling jauh Bang Ya, Lurah. Bang Lurah. Oh nggih. Selamat datang Mbak Elisa. Iya. Asli mana Mbak? Anu Bali. Bapak Seko Toli-Toli. Kula niku kondang wonten Jojo dari kecil. Oh Jogja dari kecil. Ya, tapi bapaknya Seko Toli-Toli, Oh. bapaknya Seko Lambeli. Oh. Toli-toli iki daerah ngendi kuwi? Maksudnya lambelu itu lambelu. Bukan. Nah, bagaimana? Oh, itu bukan. Lambeli Oh, nama. daerah ini kan daerah. Itu daerah kalau misalnya dari Palu munggah Bon Kopi, Medon Toboli. Heeh. Nah, Medon Toboli kuwi terus lewat Poso, terus. Terus. Morowali Kuwi kuwi. ke Morowali juga. Pulau mana itu? Pulau mana itu? Pak Breno, bertek aku. Sepiling oke. Kula pun dijinakkan. Cina misalnya. Cek, oh insyaallah kalau mengenai motif Nggih. pendidikan untuk Nggih. pada masyarakat. Halo, Pak Lurah paling jauh. Oh nggih. Halo wargaku yang cantik yang bagus. Mana suaranya? Mana suaranya? Yang sana? Yang tengah? Yang timur? Terima kasih. Sugeng Rawuh, selamat datang ya. Ini kalau nggak ada kerjasama yang bagus, kalau ada ketotong royongan, kekompakan nggak seperti ini ya. Terima kasih Mas Guritno. Pak Guritno kan sudah 3 kali di sini. Alhamdulillah. Iya. Respek telu ini. Kok kula nek saya unggal lho. Ya sok ben nih. Nggih. Intinya ini bersyukur karena PTSL 2023 sudah selesai 720. 2024 ternyata 100, kekurangannya sudah 70. Jadi ini sangat bermanfaat bagi warga kita khususnya desa Burwetan. Alhamdulillah ini Pak Guritno, Jedes Pak Camat, ada Karanggebang, ada Jedes, ada Tegal Sari, ada Coper. Halo Pak Coper, mana suaramu? Teman-teman kelompok gitu. Kelompok. Alhamdulillah teman-teman. Iya. Bang tenang sak bedes iki lho Mbak Lisa. Oh iya, kami jadi sebelum berseratan malam. Gua mau kalau habis PTSL mau ngundang Pak Guritno kasih panjenengan. Oh, Cek. Luar biasa ceritane wae. Nah, lho menika di live streaming lho, mungkin kan boten ngundang iki lho, aku tak. Anu wae Mbak Lisa, nek kono durung DP sing DP jenengan. Oke, kok DP boten cetak 10.000. Ya, mungkin Bang apa Bang Lurah kalian Pak Sugeng. Ya. Kalau tak bawa ndang Masukin mawon, udah sinyal. Pokoknya oh, bawa lagi Bang Lurah. aku pengen jual karo Mbak Lisa. Nggih. Lagune napa Pak Sugeng? Bawa karyanipun Mbak Sukron. Wah, bawa karyanipun Mbak Sukron Suwondo Blitar. Napa niku? Sambung wanci jalu. Wah, sambung wanci dalu. Nah, oh coba. Sekarang ini lagi Ketua panitia. Ya, bawa sambung wanci dalu. Sampeyan Mbak. Sampeyan. Jam. Anu, titik-titik kan. Oh. Emanipun Yanyi akrami. Yo. Keren tonton. Telepon karo rasa telepon Telepon Mas Rasa. menika. Jadi ini dalang MC. Oh, dalam MC. Alah, bos. Oh, lah niku. Kepala sekolah. Ya, lanjut. Pomo tumrong sun ingkang anggarwa. Yo sik jomblo. Kamu dulur son ingkang anggar kala pripun?
Bon. Ora mungkin kebal ayo lintang. Kali ini mawon nggih. Baik, baik. Cocok. Masa sih Bu niki cocok napa maksudnya kalian? Ora cocok apa ngene ya. Terang nih. Brandene maksa sokon Ora apa-apa. Ketua panitia panutane. Bebas. terus kan enggak duet ae. Oh, duetnya boten gen niku. Boleh yo. Jebol limas uga nanggapi. Ya, lanjut. Ayo to sambung rasa nanging nanging wanci danu Ya, terus tan ana ingkang rubeda nyuntak tresno nadyan mung crana piranti ya gambarmu uga ngeklo. Sing
Yeah.